Duwe anake kon kaya Mbak Niken lho, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Aja kaya anake TB. Anake TB piye? Anak lagi telu SMP kok wis meteng. Iya lho. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya telu SMP meteng ngono. Meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok itu. Saya apa? Berita. BTB. lho Pak. Cah kurang ajar. Jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Ki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, Mangke mawon kula kabari, Pak. loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong iki Ojo, kok anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Ah. Pakai resepnya mbah-mbah. Air embun. nah, Banyu dikek ning Banyu gelas. embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kas. gedeg padha wae tuku obat ning apotek. terus Tapi kan lek mau ngembun-ngembun kae ngrujuk raimu piye? syarat, Pak. Oh, syarat. Ya anggrek golongane tenan. Sarana. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek saya perawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten. Dan nek burine niki benten. Bedane. Ada jekel. Ngapa ngono? Ora kuat belas. Ngomong. Wah. Niki terus wonten Wonten pamundhut. wonten pamundhut. Saking panjenengane Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut Manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Lah Pak iki Sarmuji. umum musiknya urung muni diaturke sik terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Ah, iki mesti angger Golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin. Muga awake dhewe sik genti tahun ngarep go mrono. Amin. Sarmuji Pak Sekjen. baru. Pak Sekjen, Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Madiun. Karo kowe to kae nang Madiun? Boten, Pak. Kali kanca kula. Oh, harus lindu ya. Ali aku. Ayo niki sinten? Ora katakong. Ah, mantep mawon. Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya iya. Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Ah ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Tangko kok ono sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon kaya Mbak Niken lho, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Heeh. Aja kaya anake TB. Anake TB piye? Anak lagi telu SMP kok wis meteng. Iya lho. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya telu SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok itu. Saya apa? Berita. Masuk ri, masuk ri, masuk. Sinten iki? Mbak Niken mulai Mbak Ah niken, ayo kan. Ora katakong. Ah, gen ora kedawa-dawa. Nggih. Sing penting kutute manggung diaturke. Siap. Ah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Ah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Heeh, ora 3 juta. Ha iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Gosik to sampeyan Apa? iki kon kok ra iso. Ngapa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya didup. Ciro lupat mo 6 tu 8 songo. 2 yuta dindem songo kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Ora kena. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Heeh, ya. Dadi paling bagi songo kan 300-an. Ah. Pak Sarmuji kirang 700 kersane Cangkem. dene. Malah ngemis. Wis dikae kok ngemis. Boten Pak, boten Pak. Pinon Pak. Ana rezeki sithik disyukuri akeh ya disyukuri Nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Adi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung. Enggak iso. Monggo ndek niken. Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora usah lenggah wae sik, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning Nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Biasa.
Sehat Nduk, dan sehat. Sehat Nduk. Kempule Gok. Meneh Gok. Meneh Gok. Ya. Kumpul ngun. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem. Delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Ngopo? Percintaannya yang gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya kan? Betul. Sing penting karir yang tinggi wong nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkleti Pak Nyon sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah. Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak kei hadiah. apa to? Ngono ben pilih-pilihane Ora. dhewe. Lek seniman ki ya mesine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gendir. Oh, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecus iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Ada? Nggih. Betul, Pak. Nah, berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus Den. Lara wae suarane kaya ngono ndak waras. Nah, iya. Mangga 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 mangga. mangga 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 BTB. Tak kurang ajar jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Mbok ngematke suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan suara pedhit niku iya. apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya takon karo bocahe takon. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, ada. Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong sakit Ojo sekarang. anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus? resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikene Banyu gelas. embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kasih. gedeg padha wae tuku obat ning apotek terus. Tapi kan lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat, Pak, Oh, syarat. Ya, anggrek durungane tenan. Kesarana. Iya. Ya terus nduk kan. Nah. Mida
Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, kuwi transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. Nah wis tak wenek Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nah, ya wis tak kene aku sebagai jembatani. Jembatani, Pak. Menyalurkan. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Wih, hebat. Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to. Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali ngono. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Niki tak ilingno. Nggih jarik ngono to. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Minjing Pak nggih. Alah. Oh. Iya ndek terus. Ya. Pramitra Kangsi Mulya manut aku nduk Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Ya. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Be? Alah, yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTP ya jarike minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi diwenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Ayo Pak, diumpani terus kuwi TB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Heeh. Yo. Nano. Ya, Nduk. Wangi ialah bapak kotat manggung jalong Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Gen dibantu karo ibumu. Ayo Bu Dewi. Nah, dibantu anake wedok. Ya wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Bu Dewi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite. Ora, ya wis dheke kondang ki ora mergo dalang kangko ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Terus disurung karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatane hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih. Ayo Bu Dewi. Mangga Bu Dewi, ayo. Sing bareng ngempit aku, ayo. Ya. Kon dhuwur Bu. No. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi. Biyen rung enek Sinden Idol rung enek. Macet menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, luar biasa wonge bejamu nduk dirabi Bathara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Bathara Kala? Biyen. Cangkemmu. Ya bagus iku Bathara. Miner ke Bu?
Yuk. Manuk ngutut harta omben Ya. Sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya, Be. Ampleng. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwijo Laras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Delon kon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, Lawas. saya manis, saya Manis ayu. lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Nembe lulus ta, Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah gelaran niki, apa? Gelaran apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ayo, Nduk. Ya, iki. Pakan. Ya. pakan kan pakan nono Ya. Han. kan pakan kan pakan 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 nono ngono Nduk. pakan nono Pancen yo jek prawan ki arep makani manuk ki rada ora ragu-ragu. Belajar Urung kelino makani manuk. Ora apa-apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Heeh iya. Lah iya. Ya Nduk. Ya, terusno. manuk kuwi Bapak nganggo mandek. Ayo sebelahe. Geser. Iya. Luar biasa iki yo. Apa primadona Dwijo Laras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP, Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho. Dadi Oh. wis doboli wingi. Pak iya, sekermu kena nduk kete. Padahal cewili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Lah nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Batese prawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani kok. Nggih. Wah, delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho ketok. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek saya perawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten dan nek burine niki benten. Bedane? Ada jekelem. Nyapa ngono? Ora kuat belas. Gampang ngomongamu sing ora-ora. Buri. Ayo, Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. witing klapa
Ya sambung sebelahe. Sambung, ayo sambung wancit ya lu yuk. Udu iki lho terusane. Iki urut lho, Be. Nggih, nggih. Mau Wanda ki jek perawan, terus apa jenenge kuwi Mayang kuwi wis duwe bojo. Lah Wiwik ki statuse rondo. Sing arep mok pakane kami tuwa ya kuwi. Kami tuwa sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek balai desa kae sapa? Ora. Nek mulai legan diaturi tindak teng balai desa. Kon ngapa? Alah teng mriko nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Wis nggih tahlil. Kaya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kayak balai desa, kayak nggon yoga wentek kok. Walah, bulu iki sindian tambul. Wah. Malah. Keparat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Lah iya. Ya, dintekne Wi. Ayo Wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Wiwi. Sita ora? Sita. Oh, gitu. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban, ya. Duh lae wong